pantes. Contoh nih hari raya, nggak ada dalil dari Quran atau hadis yang memerintahkan silaturahim pada hari Syawal, nggak ada. Tapi perintah silaturahim banyak di mana-mana, sak wirang-wirang. Man aroda ayu wasa'alahu fi rizki wa ayu wasa'alahu fi rizki wa ayu zatalahu fi umri falyasil rahimah wasilul arham dan seterusnya. Tapi nggak ada setelahnya sholat hari raya diperintahkan silaturahim. Sedangkan budaya di Indonesia, kebiasaan wong Jawa di Indonesia niku lek bar sholat Id sama silaturahim anjasana. Makanya sampai tingali internasional dimanapun sing enek namanya mudik niku gur di Indonesia. Makanya nggak ada sampai lihat di media sosial bahwa hari Lebaran atau hari puasa itu macet mergo mudik, nggak ada, kecuali di Indonesia. Kalau di Indonesia kalau akan hari raya semacam niki sekarang kereta api untuk pulang tutup bisa nggak enak kayak iso penuh dipesan oleh anak-anak Indonesia aku yang desa punan. Lu kenapa? Gini ku mengkabulasikan antara syariat dengan akal. Syariat kita diperintahkan silaturahim, lek bodoh kok ora gelem silaturahim ora pantes cara akal. Makanya kalau panjenengan mengikuti syariat misalnya setelah hari raya omahe ditutup iso silaturahim, ora apa-apa, ora dosa. Tapi gak punya akal, gak pantes. Sehingga tidak disebut dengan akhlakul karimah. Lah cocok karo akal tok. Pantes rame-rame Valentine dan sebagainya gak cocok karo syariat. Ya aja dimelok-melok kono Valentine buarang. Iku melanggar syariat. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin badal dahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma zidna ilman wa fahma ya kasifal muskilat ikshif annal hujubah an wujuhi hadil ma'ani hatta nattali ala khafiyati hadil muskilat wa khfazna minal khoto'i wa zulami wa anta muwaffiqu kulli amrin wa anta allamul ghuyub. Innal ladzina yashtaruna bi ayatillahi samanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirah. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi zabil absari wal albab. Amma ba'd. Janabal mukarramin wal muhtaramin, para bapak alim ulama, para bapak kiai,
para sesepuh, aji sepuh, bini sepuh, hadirin hadirat ingkang sami rawuh, wabil khusus pengasuh pondok pesantren Darul Rojak utawi Madrasah Hidayatul Muqtadiin Selo Kajang. Panjenenganipun Kiai Ali Saifullah, panjenenganipun Kiai Hibatullah, ugi para masyayikh ingkang rawuh wonten punika majelis, pejabat pemerintah baik sipil, TNI, Polri ingkang rawuh wonten punika majelis, ugi para santri putra lan santri putri, khususe sing dalu menika dipun khotami, dipun tasyakuri, dipun wisuda niku tamatan aliyah, tamatan sanawiyah lan tamatan ibtidaiyah. Muga-muga para santri ingkang dipun khatami, ingkang sampun dipun wisuda, estu-estu pingkantuk ilmu sing bermanfaat, ilmu yang bisa menambah hidayah dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, ilmu ingkang dipun ridhoni kalian Allah Subhanahu wa taala, lan nerusaken anggenipun thalabul ilmi sing asale ketika belum tamat niki sing dipelajari al ilmu al amali, al ilmu al amali thoriqul amal, dan setelahnya kita dapat ilmu al amali, maka al amal thoriqul ilmi al laduni, amal jalan untuk mendapatkan ilmu laduni atau ilmu mukasafah. Jika kita ngaji ilmu al-amali, makanya krono sing dijin niku ilmu al-amali, maka dari pesantren perlu menyaring ilmu-ilmu yang kira-kira bisa diamalkan dan bisa manfaat. Dalam hal ini yang menjadi wilayahnya fikih itu hanya ada 3, yaitu satu Islam, kedua masalah sholat dan sesamanya zakat, yang ketiga urusan amwal. Dene sing ilmu-ilmu sing gak amali, contohnya kaya ilmu li'an. Belajar li'an ini ora usah nemen-nemen. Mergo lek panjenengan paham masalah li'an terus diamalno malah dadi bubar. Ilmu masalah tolak, ilmu supoto ilak, ilmu zihar, iku lek diamalno ora malah cedhek karo pangeran tapi malah adoh karo pangeran. Nah, sing kaya ngoten niku cukup dipelajari dengan kita memahami mahwalian dan syarat rukun, tidak perlu diperdalam. Karena ilmu-ilmu yang hubungannya interaktif, hubungan sosial antar manusia satu dengan yang lain, itu bukan tugasnya para ulama, balik tugasi para pemerintah. Sehingga para ulama paham ya apa mboten saged mraktekno kecuali mendapatkan legitimasi atau menjadi undang-undang pemerintah. Sampeyan belajar tentang ilmu jual beli, ilmu ijarah, ilmu tijarah sak jeru-jerune.
tidak akan pernah bisa kita implementasikan di Indonesia kecuali yang sudah diundang-undangkan oleh pemerintah. Dalam hal ini diundang-undangkan oleh OJK. Ini. Nah, makanya ketika kita mempelajari ilmu-ilmu muamalah yang semacam itu semakin dalam, kalau tidak ada hubungannya dengan undang-undang, tidak ada hubungannya dengan pemerintah, nggak akan pernah bisa mempraktekkan. Karena hukum sing hubungane niku kalih interaktif. Hubungan manusia satu dengan yang lain niku perlu ilzam atau iltizam. Nah, iltizam niku cukup dengan muhakam. Ini paham murang ya ini ngaji nih. Ya sengko tanah titik harus kadung muni itu lah nih. Iltizam niku sing penting sama-sama merasa ridho. Tapi golek sing sama-sama ridho di dalam hal niki, karena di dalam masalah fikih itu urusannya selalu perbedaan pendapat, sulit. Sebab selalu menuntut pendapat yang memperbolehkan. Pendapat sing menguntungkan kepada dirinya, bukan pendapat yang bisa menyelesaikan masalah. Contohnya nggih, wonten daerah Malang nanti terjadi niku gegeran antarane mutabana niku anak pupon kalian ponakane mutabani. Mutabani niku tiyang ngepek anak, mutabana niku anak pungut. Geger karo ponakane wong sing ngepek anak. Gegere piye ketika bareng kalih anak pungut ya wis diomongno lek iki omah iki, tanah iki tak kekno sampean. Gur ngono. Setelahnya ngoten kok gak langsung disertifikatno. Sakwise mati geger digugat kali ponakane. Padahal niki kiai-kiai. Nah, terus geger jare ponakane hibah iku ora sah. Mergo durung kobet. Kobet niku gurung ditampani, gurung dicengkeram. Mergo cara menurut mazhab Imam Syafi'i, hibah itu layal zamu wa ilayasihu wa layal zamu illa bil qabdi. Durung sah lan durung resmi kejaba ditampani. Sedangkan nampani barang sing mangkul, barang sing dipindah kudu dipindah. Barang sing ora mangkul kudu takhliyah dikosongno. Padahal hanya diomongno diwenehno ngono tok, sedangkan pemilikannya yang memberi seperti lemari, seperti amben lan sak penunggalane kan ora enek sing ditokno dan enggak pernah terjadi semacam itu. Niku gawe celah. Nah, terus manggil kiai gawe pertemuan. Nah, beliau mengatakan enggak sah dan enggak kalah bagi anak pungut. Niku yang manggil kiai bahwa hibah niku ora usah dikobat. Pokok sing penting sudah diterima dengan lisan wis sah. Karena cara Imam Malik hibah itu tidak harus kobat tapi cukup ijab kabul. Sing siji menggunakan pendapat Imam Malik, sing siji menggunakan pendapat Imam Syafi'i. Ya ora selesai. Enggak bisa diselesaikan. Lah, bisa selesai bagaimana? Lek iltizam nrimo ngoten mboten napa-napa ngangkat hakim, tapi enggak pernah hal itu terjadi. Akhirnya harus ada ilzam. Ilzam itu adalah hak pemerintah untuk memutuskan. Lek wis diputusno pemerintah, gelem gak gelem harus gelem. Omak genteng saponono, abot enteng lakonono.
Loh, yang semacam niki kita harus memahami. Kadang-kadang santri kolot-kolot guru melajari kitab fikih lalu dipraktekkan di masyarakat, gak ngerti ini fikih ubudiyah apa fikih muamalah. Hancur. Di antara nih wonten nate wonten tiyang niku teng griya niku rebutan bojo. Kaya enek sak umur kula nggak ada pertanyaan, nggak ada masalah sing unik gini kok ono wong kok rebutan bojo, iki bojoku, jare siji iki bojoku. Lho kok iso? Gini ku bocah wedok duwe bojo ya duwe anak terus lunga nang luar negeri menjadi TKW, tenaga kerja wanita. Sedang nang kono berhasil, sukses oleh bayaran, menurut mereka itu berhasil karena ukuran berhasil bagi mereka itu duit. Makanya kalau ngaji berhasil duit dan itu keliru niku ngangkin. Jadi kita harus ukuran keberhasilan orang ngaji itu di mana. Niki ya kudu ngerti. Kalau kita nggak bisa membuat patokan ukuran ngaji ini berhasil, akhirnya kalau sudah pulang dari pondok kok orang duwe santri jadi gak berhasil. Kalau dari pondok gak jadi pengurus NU, akhirnya gak berhasil. Sehingga kepingin jadi pengurus ya dipaksa bagaimana ranting-ranting iso milih kayak duit. Nah, ngerti neh. Nah, itu 500-an. Kenapa ya ben jadi manfaat ben berhasil. Kenapa? Karena kalau nggak jadi kan juga berhasil. Ini mulai pancen ukuran berhasil dari situ. Mulai ekonomi ini melarat, akhirnya nggak berhasil. Nah ini gila nih. Nah, termasuk ukurannya nggak berhasil, gini ku pengurus-pengurus NU sing gelem katut kena bayaran itu semuanya orang yang nggak berhasil, ilmunya gak manfaat. Loh kenapa? Ya la'anallahu rasya wal murtasya. Itu orang yang dilaknat semuanya oleh Allah Ta'ala. Paham betul juga nih? Ya hati-hati kalau ini nilai ini. Nah ini. Jadi perlu ada ukuran keberhasilan itu di mana, ngoten lho. Aja berhasil itu kalau saya sudah kaya, bukan ukuran kaya. Kaya itu tidak bisa diukur dengan kealiman. Kalau kaya itu dari kealiman, berarti dosen-dosen ahli ekonomi itu sugih-sugih. Tapi enggak, malah sarjana ekonomi melarat sak pirang-pirang. Kamakilin akilin ayat mazhaibuhu wa jahilin talqahu marzuko pirang-pirang wong sing cerdas sarjana ekonomi malah melarat, sing ora tau sekolah malah sugih sak pirang-pirang. Dan keberhasilan untuk harta, untuk rezeki, untuk sugih itu juga bukan kerja keras. Nah, kalau kerja keras berarti sing kerja 24 jam, buka warung 24 jam sini sugih-sugih. Nah, ternyata ora ya mangga kere-kere yoan. Nah, terus juga bukan orang yang selalu mendapatkan sumbangan terus sugih. Wong Pak Kiri bendina golek duit nang bank, ora tahu ngetokno duit, ora tahu bondo blas ngene iku golek duit nek bangjo. Nah, iku ora duit terus tapi kenyataannya mangga melarat. Urusan sugih bukan karena pangkat. Lah umpama urusan pangkat mestine presiden pangkatnya paling dhuwur, renek sak dhuwure presiden kejaba ketum. Niku yo gak sugih ya, mestine kudu harus orang yang paling kaya. Ya, mulane jangan diukur ke sana. Allahumma sholli ala Muhammad. Yes. Balik nih kawau. Ada seorang yang bekerja di luar negeri itu sukses. Nah, lek sukses terus nyawang bojone karena bojone niku sik panggah kaya ngono wae, nang omah tukang momong kan yo ganek peningkatane belas. Karena sukses terus nyawang di kono ana wong daerah sing padha suksesi. Akhirnya menjalinlah asmara.
Sehingga wis lumayanan wis iso dadi jatuh cinta. Setelahnya pulang nggak kakean repot, sekarang itu pokok datang kepada hakim mengajukan gugat cerai, alasannya yang laki-laki tidak tanggung jawab. Nah, lalu hakim mengirimkan surat panggilan dalam rangka untuk mengamalkan fab'atsu hakamam min ahlihi wa hakaman min ahliha. Karena tidak ada hakim yang sekarang itu manggil keluarganya untuk dijadikan sarana untuk merukunkan, enggak, ya pokoknya pakai surat. Surat 2 kali enggak diterima, enggak dibales, enggak datang, langsung dok. Lah sing lanang, nah niki wong tekok nang kiai, yo kiai pondokan. Cuma enggak ngerti dengan hukum sosial, enggak ngerti dengan hukum positif. Dia mengatakan, "Lah kamu enggak nolak ya wis bojomu nu." Karena wong wedok itu bisa keluar dari genggaman sang suami kalau ditolak atau fasah. Ini enggak pernah nolak sing lanang kok. Berarti ya masih bojo. Nah, sing siji krana wis oleh surat tolak, terus iddah 3 persucian, kemudian rabi. Nah, oleh bojo sing nomor loro. Nah, terus saya rebutan dari sing nomor loro, lah iki wis tak tolak, wis tak rabi kok. Dan buktinya sudah ada surat janda kok. Dan sudah iddah, berarti sah. Lah sing iki wong ora tak tolak kok sik bojoku kok. Kowe ngerabi bojone wong ya ora sah. Geger. Lho, ngeten ya nih. Akhirnya datang ke rumah saya. Niki dos pundi? Sing bener sing ndi? Lho, teng mriki perlunya kita tidak hanya cukup dengan ngaji ilmu agama, tapi harus mengerti kedudukan ilmu agama, ilmu amali atau ilmu muamalah atau ilmu ubudiyah. Nah, ilmu muamalah niku wau. Nah, saya katakan niki sing bener dadi bojone sing kedua. Karena sudah diputuskan oleh negara secara resmi kedua. Nah, sampai nggak terima ada waktu yang kemarin itu mestinya ada jeda untuk banding selama 14 hari. Kalau enggak ya berarti ya goodbye, selamat tinggal. Nah, lah terus tapi tak omongi tapi yo sampean yo rugi mau ngurusi apa bojone ora seneng milih sing nomor loro sama noto-noto menango yo pangga ora iso bahagia jarne ya wis. Niku alternatif anune. Lho niki lho sing kula maksudaken, kita harus paham kedudukan ilmu kita, ilmu yang kita pelajari walaupun ilmu itu agama, ini wilayahnya siapa. Nah, kalau dalam hal ini wilayahnya pemerintah semuanya, tidak boleh kita untuk memberikan keputusan. Makanya jangan sekali-kali nikah siri, jok gelem nduk nikah siri. Kenapa? Lah niki cara agama sah. Ya bener cara agama sah, tapi cara pemerintah itu dihukumi zina. Karena tidak ada catatan nikah. Malah niki anak pasal niki makin ada ancamannya 7 tahun itu nanti. Nah, berat. Lah lalu bagaimana ini kan cara agama sah? Walaupun cara agama sah tapi cara formal tidak sah. Ini kalau nanti punya anak gak dapat warisan. Loh ini mestinya anaknya sendiri dapat warisan cara agama, ya nuntut nang agama kowe. Di Indonesia itu bukan negara agama tapi negara Pancasila. Nah, ini yang harus kita pahami, aja terus cara agama ini oleh, jangan. Nah, ini yang perlu kita sosialisasikan pada para santri-santri yang mengkaji di dalam masalah urusan agama harus bisa memilah-milahkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Balik yang kita pelajari niku ilmu amali, ilmu yang di situ diamalkan. Karena
kemanfaatan ilmu niku lek diamalno. Al ilmu bila amal kasajar bila samar. Ilmu sing gak diamalno padha karo napa wit sing gak enek buahe. Nah, tapi panjenengan ngamalno tanpa ilmu, waman bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhum mardudatun latuk balu. Di ilmu sing gak diamalno kaya buah sing ora enek wohe, ngamal tanpa ilmu ditolak gak diterima. Lah berarti bagaimana kita belajar ilmu sing amali? Mulane lek gak diamalno ilmu di jerone bumi ki ana apa barang niku wis ora enek penting, ora usah dipelajari wong ruwa kowe kate napa ngoten ya. Nah, ilmu al amali. Lah ketika ilmu al-amali niki diamalaken niku nanti akan membuahkan berupa ilmu laduni. Niki ilmu laduni membina akhlakul karimah yang didhawuhna kali Kanjeng Nabi, manizdada ilman walam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa bu'dan. Wong tambah ngalim kok ora tambah hidayah nang Gusti Allah, mongko tambah ada hubungane kali Gusti Allah. Untuk ilmu amali niki supaya dhek ngalim, konsepe belajar ilmu sing amali kaya ngeten niki, taklim niku belajar mempeng. Al irsyad ila tafri'il masail niku menunjukkan bagaimana cara mengembangkan beberapa masalah. Lah, piye carane mengembangkan beberapa masalah? Niku contone nggih, iki sing jenenge ilmu furu'. Nggih niku dalla alaihal usul la bimujabi alfazin bal bimujabi ma'anin tunabbihuha al-uqul. Ilmu sing urusane mengembangkan ilmu al-amali yang ditunjukkan oleh usul, oleh pokok, tapi tidak harus cocok dengan tuntutan lafaz, tapi harus tuntutan dengan makna. Contohnya kalau panjenengan ngaji ten hadis layak dil qadi wa ghadban, jangan sampai menghukumi seorang qadi, hakim memberi keputusan hukum dalam keadaan marah. Ini bukan karena marahnya, tapi yang dimaksudkan tidak boleh menghukumi dalam kondisi tidak mood, dalam kondisi tidak bisa menguasai diri, dalam kondisi tidak moderat, nggak adil. Loh niki nggak boleh menghukumi. Nah, berarti dalam kondisi apapun, misalnya dalam kondisi panas, itu gak boleh menghukumi. Mulane pas masail ngaji barang ngeten niki harus dalam kondisi tenang, ojo dalam kondisi panas, juga jangan kondisi dingin. Mergo ngajine niku ora iso qasdun, ora iso adil, ora iso istiqomah. Mulane didhawuhaken kalih Kanjeng Nabi, salasun munjiatun, ada 3 hal yang bisa menyelamatkan. Yeniku al-adlu indal ghadabi warido. Siji ketika bisa adil dalam kondisi ghadab, dalam kondisi marah, dan dalam kondisi rela. Niki sing iso marakaken nyelametaken. Niku diantarane. Wis balik nang mriko, al ilmu al amali niku belajar sing mempeng. Iki pertama. Kedua, di dalam belajar sing mempeng niki kita nggak akan pernah bisa ngamalaken, nggak akan pernah bisa untuk qasdun, untuk adil, kalau memang di dalam belajarnya niki ora didorong dengan tekanan atau bantuan ilmu batin. Mergo ilmu amali niki jenenge ilmu lahir. Ilmu lahir niku urusane konsepe
gini ku urusan jobo, pokok sing penting mempeng. Ora kudu riyadhah, ora kudu napa, sing penting belajar mempeng niku bisa, niku ilmu lahir. Tapi untuk ilmu laduni yang disebut ngamalaken niki konsepnya batin. Maka sering kita ketahui anak-anak yang asalnya di pondok pesantren niku ngalim hebat vokal, tapi nang omah gebledes, gak ono manfaate ilmune. Nang omah ngarit wis ora tau mulang, wis ora tau apa itu namanya jamaah. Karo-karo niki gak manfaat. Lho kenapa? Padahal dia ngalim. Ini harus kita cari. Tapi kadang ada di pondok niku rapati ngalim. Ngajine mawon tarkipane wis ora karo-karuan cara nasrib ngoten ya kafar ya kafiru kufran ngoten niku. Tapi ternyata setelahnya pulang Masya Allah dia ahli ibadah, dekat kepada Allah, banyak pengikutnya. Lho niki, kenapa dan mengapa? Niki tidak cukup dengan lahir, tapi cukup dengan ngamalkan batin. Nah, cara buah, lek cara buah niku supaya buah niku menjadi lemu-lemu, pohon supaya menjadi lemu-lemu, menjadi bagus. Niki syaratnya kudu dirabuk, kudu disirami. Tapi senajan disirami, dirabuk lek pancen. Nah niku lek pancen ora diriyadhoi, gur apik tok, bagus tok, tapi rasane ora iso berubah. Rasane anyep. Lek rasane anyep, wong yo mo, senajan rupane apik-apik. Tapi enek buah sing kurang lek nyirami. Buah sing riyadhah pada waktu panas-panas ngoten nika, rambutan sing waktu panas-panas niki rasane manis. Senajan kuter-kuter rasane manis, wong seneng. Nah, ngoten. Semongko kuter-kuter tapi rasane manis, akhirnya nggih masyarakat seneng. Lho niki perlu kita teliti. Kenapa dan mengapa? Ternyata untuk ilmu amali niku konsepnya dawuh Gusti Allah wattaqullah wa yu'allimukumullah. Lek kowe gelem takwa nang Gusti Allah, nglakoni perintah Gusti Allah, ngedoi larangane Gusti Allah, maka wa yu'allimukumullah, Gusti Allah akan maringi ilmu. Iki ora kena belajar ora. Man alima wa amila warasallahu ilma malam ya'lam. Siapa yang punya ilmu terus diamalno, Allah akan memberi ilmu yang tidak pernah diketahui. Gini ku jenenge ilmu laduni. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sapa-sapa wong gelem takwa nang Gusti Allah akan dikasih solusi segala kesulitan dan akan dikasih rezeki sing gak nyono-nyono. Gini ku termasuk rezeki ilmu sing ngasali ora belajar nang omah malah dadi wong alim. Sing ngasali ora pengalaman nang omah malah dadi iso. Mergo apa? Mergo takwa. Niki sing model yang kedua ini. Lah karena niku sing niki pelajaran yang amali dan ilmu amali juga ilmu laduni, ilmu kasep niki sing enek hanya di pesantren. Selain pesantren ndak ada. Mek di pesantren tok. Lah untuk niku pesantren itu punya keistimewaan yang melebihi dari selain pesantren. Setidaknya ada 3 hal yang tidak dimiliki oleh pendidikan lain. Siji, gini ku ada uswatun hasanah. Dalam pesantren niku syaratnya kudu ono uswatun hasanah, niru kiai ini. Mulane kadang-kadang sampai sandali kiai ini niku nopo ya ditirokno. Pakai gampiak ya gampiak. Ngantos carane berpakaian, carane mlaku niku ditirokno. Nuwun sewu, lek panjenengan Semerep kados dene santri Ploso kali santri Lirboyo. Ten pundi mawon ten ditan iki akan kentara. Napa kentarane saka lahire nggih niku kopiahi.
Lek Lirboyo niku bundu-bundu, lek poso niku kenceng-kenceng. Lilit ngoten. Loh, apa itu ada ajaran di pesantren? Tidak. Apa diperintahkan? Tidak. Tapi naluri untuk uswatun hasanah mergo kiai ini sesepuhe niku para masyayikh Lirboyo niku bundu-bundu lek enten ploso niku klincip-klincip, akhirnya santri-santri niku tira-tira. Mulane sampai santri Lirboyo niku sing delok putune Mbah Yai Marzuki mergo pasak apa kopiahine ambles, yo akeh sing make kopiah niku diamblesno. Lho niki tauladan. Karena tauladan bagi kiai pesantren yang mengajarkan agama harus mengamalkan agama. Yang mimpin masalah sholat yo ahli sholat. Yang mimpin riyadhah yo harus riyadhah. Lek gak ngoten mboten saged. Lain kalau dibesarain pesantren, sarjana ekonomi, sarjana pertanian misalnya. Senajan to ora tau nyekel pacul mulang laku. Ini. Jadi sarjana pertanian niku kok nyekel pacul ora tau nang sawah mau enggak tahu, tapi mulang panggah. Nah, panggah laku kenapa? Enggak disyaratno untuk mengamalkan. Sehingga dengan tidak syaratnya mengamalkan inilah akhirnya rumusan pesantren menjadi rancau. Yang dulu pesantren itu ada uswatun hasanah, tapi sekarang ada pesantren yang namanya satu atap, yang kemudian tidak ada kiai yang uswatun hasanah mendirikan pesantren gampang, sebab ada syai'unnya terdaftar. Akhirnya apa? Banyak pesantren yang dicemarkan, akhirnya nok kiai ini sing ngeloni santri ini. Nauzubillah min zalik. Loh ini kenapa dan mengapa bisa terjadi semacam ini? Karena tidak ada uswatun hasanah dari kiai ini, tapi hanya pesantren yang diformalkan oleh pemerintah. Biasa ngoten niku. Nah, pokoknya izin saka pemerintah. Lah iki kiai lek pondok-pondok sing salaf kadang nggak punya izin operasi. Yayasan saja nggak punya, makanya PBNU sekarang ini agak kebingungan, kesulitan untuk meneruskan kaderisasi dari pesantren untuk dikirim ke luar negeri atau bagaimana, nggak bisa. Kenapa? Nggak punya alma mater. Dan di pondoknya juga tidak bisa, jadi kronopo gak enek yayasan nih. Sebab yayasannya itu syaratnya diwakofno, tanahnya diwakofno karo kiai ini ya gak oleh. Mergo kabeh tanahe dek kiai. Lho ini akhirnya buntu yang semacam niki. Sementara di dalam pemerintah harus formal. Ini pertama. Kedua, di pesantren itu ada nama keistimewaannya, ada tarbiyah. Tarbiyah itu apa? Al-irsyad ilal akhlaqil karimah. Mendidik seorang bisa mempunyai karakter kebaikan. Akhlak itu apa? Akhlak itu hayatun rasikhotun tasduru minal af'al bisulatin wa yusrin bila raibin wala fikrin. Gini ku suatu sifat yang mengkristal sehingga dengan sifat itu akan melakukan sesuatu dengan refleks. Kalau sesuatu itu cocok dengan syariat, cocok dengan akal, maka disebut dengan akhlakul karimah. Kalau tidak cocok dengan akal, walaupun cocok dengan syariat, walaupun cocok dengan akidah, nanti cocok karo syariat tapi gak cocok karo akal, gak bisa disebut dengan akhlakul karimah. Cocok dengan syariat gak cocok karo akal, atau cocok karo akal gak cocok dengan syariat, gak bisa disebut dengan akhlakul karimah. Duh, ini kemenangan pesantren yang ada di Nusantara, sehingga muncullah ajaran jenenge Islam Nusantara. Sebab apa? Sebab di dalam masalah akhlak itu memperseimbangkan antara syariat dengan kepantasan. Jadi pantas, kata-kata akal niku pantas coro akal. Lek gak cocok karo syariat, gak melanggar syariat tapi gak pantas, contoh nih hari raya. Gak ada dalil dari Quran atau hadis yang memerintahkan
silaturahim pada hari Syawal, gak ada. Tapi perintah silaturahim banyak di mana-mana sak wirang-wirang. Man aroda ayu wasa'alau fi rizki wa ayu wasa'alau fi wa ayu zata'alau fi umri falyasil rohimah wasilul arham dan seterusnya. Tapi nggak ada setelahnya sholat hari raya diperintahkan silaturahim. Sedangkan budaya di Indonesia, kebiasaan wong Jawa di Indonesia niku lek bar sholat sama silaturahim anjasana. Makanya sampai tingali internasional dimanapun sing enek namanya mudik niku gur di Indonesia. Makanya nggak ada sampai lihat di media sosial bahwa hari Lebaran atau hari puasa itu macet mergo mudik, nggak ada, kecuali di Indonesia. Kalau di Indonesia kalau akan hari raya semacam niki sekarang kereta api untuk pulang tutup bisa nggak enek gak iso penuh dipesan oleh anak-anak Indonesia aku yang desa punan. Lu kenapa? Gini ku mengkabulasikan antara syariat dengan akal. Syariat kita diperintahkan silaturahim, lek bodoh kok ora gelem silaturahim ora pantes cara akal. Makanya kalau panjenengan mengikuti syariat misalnya setelah hari raya omahe ditutup iso silaturahim, ora apa-apa, ora dosa. Tapi gak punya akal, gak pantes. Jika tidak disebut dengan akhlakul karimah. Lah cocok karo akal tok. Pantes rame-rame Valentine dan sebagainya gak cocok karo syariat. Ya aja dimelok-melok kono Valentine buarang. Iku melanggar syariat. Melanggar syariat. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, untuk mendidik akhlak niki sing enek di pesantren, mulane pondok pesantren jurusan akhlakul karimah. Tidak ada kuliah jurusan akhlakul karimah, itu enggak ada. Kuliah jurusan pengadilan ada, tapi keadilan enggak ada. Kalau di pesantren, pondok pesantren jurusan keadilan. Ini luar biasa. Nah, dalam hal ini bisa ditarbiyah oleh para kiai. Contohnya tarbiyah niku kalau waktu jam 3 malam setengah 4 dibangunkan jak tahajud kabeh, kalau gak mau disirami dan niki tarbiyah yang sehingga menjadi kulino, menjadi terbiasa kullu syai'in nal kulino wal biasa. Wong lek wis biasa tangi bengi gak tangi rasane ora enak kaya dene wong ngising ora cewek. Lha niki karena apa pun kadung terbiasa. Setiap 5 waktu diawasi terus dikongkon sholat jamaah. Niki tarbiyah. Kalau tidak ditarbiyah semacam ini hanya sebatas ilmu amali tok, gak tembus dalam ilmu laduni. Coba sampeyan di dalam masalah taklim dalil tahajud niku wis turah-turah. Al-Qur'ani wa minal laili fatahajjat fi nafilatalak. Lek bengi tahajud krana niku kesunatan. Tapi nuwun sewu, panjenengan bengi-bengi dibangunno karo Gusti Allah ditangekno napa kudu nguyuh. Diterno nang jeding. Nang jeding panjenengan wis ngaji. Wa yunazzilu minas samaa'i ma'an liyutahhirakum bih. Gusti Allah nurunke banyu niki kanggo sesuci, kanggo wudu, kanggo adus. La yarfa'un najasata wa la yuzil, la yarfa'ul hadasa wa la yuzilun najasata illa ma'un mutlak. Sing iso ngilangno hadasi banyu mutlak iki lho. Niki kalau tidak pernah dilatih, ya paling nang jeding terus nguyuh, mari nguyuh terus wawi turu maneh. Padahal dalile wis jelas lho. Kenapa gak tarbiyah? Hanya pengajaran. Tapi ketika diajarkan tangi terus tahajud,
roh iki wayahe tahajud, wayahe aku nang kene kudu wudu. Lah sakwise wudu wa minal laili fatahajjat binafilatak kongkon tahajud. Lek mun tahajud masyaallah rasane mboten karu-karuan nikmatnya. Lek ora percaya sampean biasane tahajud demi Allah pagi niku fresh penak. Tapi lek bengi ora tahajudan terus akhirnya pemane mari subuh turu dadi fakir niku. Fakir ilmu, fakir dun. Apa melarat ora? Kata fakir ora melarat. Termasuk fakir niku duwite akeh tapi duwite Jerman. Jerman piye duwite niku akeh tapi dijir-jir pangga ora keduman. Niku marane fakir teng ngriku. Nah iki mulane wong niku ora kudu melarat mboten niku termasuk golongane wong melarat. Wong fakir tapi ora melarat, akeh duwite tapi bingung leke mbagi. Nah, niki kudu ana tarbiyah. Nggih, Allahumma sholli ala Muhammad. Diajak zikir sakmuse salat diajak zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Niku sampeyan goleki dalil lek bar salat kok zikir la ilaha illallah ping 100 ora bakal nemu. Ora enek. Dalil sing ngongkon zikir sakwise salat iku ora enek ping 100. Tapi kita enggak zikir gak penak mergo apa ditarbiyah, dididik oleh para kiai sehingga menjadi kulino. Kulu innal kulino wal biasa. Lho niki lho sing diarani ilmu ladun. Kok ana ilmu laduni ketika wonten azan hayya 'alas shalah ini lek gak tahu ditarbiyah gak roh azan iku untuk apa wis zuhur wa ngarokuan tapi sing biasa dijak jamaah hayya 'alas shalah waduh wayahe jamaah lok-lok budal. Lho kok iso saiki roh lek jamaah iku kitabe kok endi? Gak enek. Lek si fulan mangazan terus marono wayahe jamaah gak enek. Tapi krono wis dididik biasa lek fulan kae jamaah ku azan iki arep jamaah. Biasa niku hukum biasa bukan dalil Quran hadis ora. Oh Zaid azan, oh iki berarti wayahe jamaah. Lha gitu lho nih. Iki kebiasaan kulun seminal biasa kulonol biasa niki jenenge tarbiyah. Tarbiyah niku al akhlak ilal al irsyad ilal akhlakil karimah. Iki. Lelek panjenengan terus ditarbiyah kaya ngeten diamalaken akhirnya akan tambah ilmu yang Anda tidak pernah mengetahui. Nah, ini penting. Cuman para hadirin hadirat ingkang kawula hormati, setelahnya kula lan panjenengan tarbiyah dididik oleh kiai niki perlu dielmoni maneh. Karena ketika ditarbiyah terus tidak dielmoni bingung sendiri. Contohnya kita di pondok setiap traweh. Ini kiai ini enek sing di pondok siji misah dengan tarodi. Al Khalifatul Ula Abu Bakrin radhiyallahu an. Ono sing nama Muhammad sebut Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli alaihi. Enek sing dungo. Nah, bingung. Lah niki sampean tugase goleki dalile kiai iki piye kiai untuk mentarbiyah tapi awake kudu dikaji dengan ilmiah. Kadang-kadang kalau tidak mendapat hidayah ini akan buntu. Saya dulu niku ketika di Lirboyo enek pertanyaan bagaimana hukumnya baca tarodi, baca sholawat di antara taraweh. Niku lek Bughyatul Mustarsyidin jawab apabila niat sunat menganggap sunat bi khususi bid'atun. Kalau sunat min khaisu apa itu bi umumihi niki yo gak apa-apa. Tapi ternyata karena asokha ilmu mataqaddama setelah saya pulang maca kitab Bukhari, Masya Allah sing bener ku ilmune wong kuno. Ilmune wong kuno niku bukan semata tarodine sing sampean hukumi, bukan sholawatan sing panjenengan hukumi, tapi Kanjeng Nabi melarang nyambung sholat siji karo sholat liya kecuali pindah tempat utawa dipisah karo dawuh yang lain. Nah Rasulullah an wasri sholat bisolah illa ayyan takila au yatakalama bila kalamin ajnabi.
Niki ten kitab pundi mboten enten eneke ladune. Kanjeng Nabi itu melarang nyambung salat siji karo salat liyane kecuali pindah tempat utawa zikir liya. Kata-kata liya. Lah sakniki lek umpama salat tarawih 2 rakaat terus pindah tempat, 2 rakaat pindah tempat kira-kira bingung enggak? Karat-karit. Lah terus dipisah karo apa? Karo nyanyian ya dipitano. Akhirnya di sini menyebutkan nama Muhammad, lek ana wong nama Muhammad disebutno idza dzukira ismuka inta idza dzukira ismuka intahu idza dzukira intahu ismuk wa lam yusalli alaika fa huwa bakhilun wa kafa bil mari al bukhlu idza dzukira ismi wa lam yusalli alayya. Kanjeng Nabi dawuh cukup diarani wong bakhil lek ana namaku disebutkan di hadapannya enggak maca sholawat. Akhirnya kiai ini tau Bilal, saya jari ini Bilal itu Bilal nih, Bilal wis mati kok. Nah, maca Allahumma sholli ala Muhammad tujuane memisah antar salat satu dengan yang lain dengan menyebutkan nama Muhammad. Sing siji krungu nama Muhammad kesunatan maca sholawat, di samping maca sholawat tujuane memisah antara salat siji karo liyane. Ganjarane dobel. Karena duwe ilmu lah niki tugase panjenengan nek gak roh ya bingung. Nah, kadang lagi dengan tarbiyah dengan ilmiah kadang nggak podo. Sampean dungo rata-rata langsung Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain alhamdulillahirabbil alamin terus sholawat. Tapi lah sampean ngaji ten kitab-kitab niku ora ngono. Wonten Fathul Mu'in niku kesunatane lek ndonga niku diawali dengan hamdalah terus sholawat, diakhiri dengan hamdalah dan sholawat. Nah, tapi kok di sana dikawali dengan sholawat niku dikipundi kok terus sholawat hamdalah terus sholawat maneh. Lah niki karena santrinya hanya tarbiyah dididik terus gak mengklarifikasi, gak mencari kebenarannya. Niku mestine kiai sing maca sholawat niku setelahnya zikir asma Allah mari la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tiang niku lek mantun zikir nang Gusti Allah kesunatan zikir nang Kanjeng Nabi murkane warofa'na laka dzikrak. Jadi mari la ilaha illallah terus Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad terus baru donga alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Lah santri ini sing ora paham masih ora tak mari zikir ya panggah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Mestine enggak usah. Nah niki krono tarbiyah tapi ora pati neliti. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki sing angel tenan ini ngoten niki. Lajeng para hadirin hadirat ingkang kawula hormati, setelahnya kita taklim ini ada kerancuan. Karena banyak beberapa amaliyah yang di situ semuanya diperintahkan. Kadang kita enggak begitu paham. Sehingga terjebak yang keto ibadah tapi enggak ibadah. Di dalam amaliyah sehingga di situ menuju takwa yang beneran niki dawuh Imam Ghazali la yakfi fi kauni saksi mutian ayakuna fi'luhu jinsa ta'atin malam yuro il waqta wasyarto wat tartiba ten ikhya apal layak fi kauni saksi mutian ayakuna kaunu jinsi kaunu fi'li jinsa ta'atin malam yuroi al waqta wasyarto wat tartiba. Tidak cukup orang itu disebut dengan mutian, nggak cukup yang itu disebut orang yang takwa kalau pekerjaannya itu jenisnya takwa selama tidak menjaga waktu,
menjaga syarat dan sesuai karo urutane. Lah lek wis teng mriki akeh yang keblawur. Kenapa kok keblawur? Karena hanya melihat dalil sepotong-potong. Ngaji nahwu niku bagus. Juga min jinsi to'ah. Sorob jinsi to'ah. Napalnya alfiyah jinsi to'ah. Cuman yo jinsi to'ah. Maknun juga jinsi to'ah. Tapi wong sing belajar kaya ngono gurung mesti diarani wong to'at. Kalau tidak tahu waktunya. Gak tahu urutannya. Gak tahu syaratnya. Perlu diketahui sing dipelajari kaya ngono iku syaratnya orang yang akan mengkaji kutubus salaf dari aslinya. Lek wong sing ora lek wis sing tuwek-tuwek kaya ngoten sampean ulang alfiyah. Iku ora dadi taat malah dadi tadhiul umri. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong tuwek-tuwek ngoten iki diulang maknun. Ya ora dadi ibadah, karena ora pas. Nah, kaya ngeten iki yo kok durung khatam durung iso khatam wis mati. Lah kaya ngeten iki yo cukup dikengken zikir mawon, kongkon ngat-ngatna salat sunat. Sebaliknya kadang-kadang sholawatan niku diperintahaken. Dalilnya jelas innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Tapi delok waktune santri niku bagiane muta'alim, bagiane belajar, waktune belajar sing apik niku duduk sholawatan. Sing apik niku nggih ngaji yo pelajarane apalno nahwu sorob, terus mari ngoten hadis-hadis sehingga bisa menggali hukum. Kok malah rombongan sholawatan teko zakar kirut. Iku wong magrur kebujuk. Mujare lek gak teko gak seneng karo Kanjeng Nabi loh. Kita mempelajari kutubus salaf mengajarkan Quran itu juga seneng karo Kanjeng Nabi. Lho lek ngoten napa mboten sae? Sae nika kanggo tiyang-tiyang sing ora payahi ngaji. Ya wong-wong sing daripada tengah-tenguk nang gerdu, tengah-tenguk nang prapatan jaen sholawatan. Lha niki. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang diutang kata ora gelem nyaur utang malah selamatan balak-balik gak pas karena gak sesuai dengan syaratnya kita oleh lakoni kesunatan lek fardune wis cukup. Lung utangi ora pas brempok-pok lho kok malah selamatan terus sing diutangi niku lho ngersula halah ora ngetek ngaku blobok utangmu lho le sangrono. Jadi lah piye wis ora usah slametan sampeyan nyaur utang tujuane ge ngirim nang wong tuwa ganjarane luwih akeh. Krana apa? Nyaur utang iku hukume wajib. Ibadah wajib niku ganjarane lipat 70 daripada kesunatan. Al fardu afdalu minan nafli bisab'ina darajatan. Oke. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong haji niku diperintahno lek wis duwe omah. Lek pancen butuh omah, butuh pelayan ya butuh pelayan. Terus iso nyukupi keluargane lan ora duwe utang, wis cukup sangka utang. Kok malah haji golek utangan nang bank, wong magrur iku. Kebujuk. Lho napa mboten saya sah, tapi iku ketok-etokat nang pangeran tapi gak iso disebut mutiat karena gak pas karo konsepe. Lah apa? Nuruti nafsu, mergo nuruti kepingin. Ora krana nglakoni perintahe Gusti. Ayo. Gusti Allah niku gak merintahno wong haji ora dikai modal. Ora kai modal, waduh, nang wabung kepengin budal. Krana diprovokasini karo KBIH. Paham mboten iki? Iki lek sing ngeten iki kata sing magrur niku ten. Hah? Imam Ghazali nyontohaken di antarane enek wong kelaparan. Panjenengan iso nulungi. Tapi ora nulungi terus marono aku tak ngaji dhisik. Utawa belajar. Lho bener belajar iku jin sataaten, tapi gak waktunya kan waktunya itu nulungi wong. Wong lek gak kok nulungi mati, maka dahulukanlah nulungi mereka. Ojo terus marono salat. Walaupun salat iku jin taat tapi duduk taat.
Ayo saged paham. Nah, niki ini. Jadi kadang-kadang diprovokasi bahwa umroh di bulan Ramadan itu ganjarannya padha karo haji. Iya, lek kan panjenengan wis cukup dari kebutuhan yang lain. Yang tanggane ora iso sekolah, mestine di sekolahno. Ora duwe pangan awake keluwen dijiarno, awake balak-balik umroh ae. Ya ora senep tanggane ngoten niku. Lho gitu lho. Mulane Bisri Al-Hafi. Lek sing ana sini Basar Al-Hafi. Basar Al-Hafi niku dipamiti santrine sing arep haji kesekian kalinya. Kiai, kula badhe haji Kiai. Jenengan kalian nyuwun doa restu dan menuwun tausiah mbok menawa wonten sing panjenengan wasiataken dhateng dalem Kiai. Lah awakmu iki arep haji iki apa rindu Mekah, apa rindu Madinah, apa nglakoni perintah, apa krana golek ridhone pangeran, apa kakean duit? Jawabe mesti golek ridhone pangeran. Bener awakmu golek ridhone pangeran? Nggih, Yai. Lek pancen awakmu bener golek ridhone pangeran, umpama awakmu oleh ridhone pangeran, duit 1000 dirham iku ora isah digawe aku ora ilang. Dan awakmu ora berangkat haji, ridho enggak? Ridho Kiai. Ya wis, lek ngene kae lho, ono rondo anake yatim sak pirang-pirang. Cukupono, mergo dhek niku ora duwe kaya penggaweane layamutu walayahya ora bermutu kakean biaya. Ora duwe modal madil, ora duwe biaya-biayaan. Kae cukupono le sampai sekolahno. Nah, ayo. Terus enek maneh kae wong sing ditagih utang karo debt collector bendina tagih pancen gak enek dan utange niku gawe dulure sing lara cukupono kae. Nah, wis marono mendel mawon. Ya Syekh Asmi alal Hajj Qawiyun. Kula anggene kepengin haji pun kuat banget. Akhire Bisri Hafi niku mengo. Mengo terus karo dawuh. Duit sing dihasilno sangka barang syubhat akan ditasarrufno nang syubhat, sing sangka barang haram akan ditasarrufno nang haram, sing sangka barang halal ditasarrufno barang halal. Ngerti ya le, i'anatul muhtaj wa ighasatul malhus khairun min mi'ati hajatin ba'dal Islam. Sampeyan nulungi wong sing sangat membutuhkan, nulungi nangge wong sing kepepet kayak ngoten niku luwih akeh ganjarane tinimbang 100 kali hajian sakliyane haji wajib. Ngene iki lho. Mulane wangel ini kawulane Gusti Allah apa kawulane nafsu niku angel. Sulit bedaken. Mulane Imam Sayyidina Ali karamahu wajah niku nate dalam waktu peperangan. Beliau niku capek terus istirahat karo lemah-lemah. Bahasa Indonesia ini lemah-lemah niku nopo? Yo lemah-lemah. Pedang dicantolno nangge kayu. Lalu dijogok karo dijogok kalih sinten niku wong kafir. Sayyidina Ali rap dipateni. Tekoi. Ya Ali man manaka minni, siapa yang menolong kamu dari saya? Sayyidina Ali dawuh Allah, akhirnya pedang jatuh. Wonge lemes pedang jatuh, dijogok karo Sayyidina Ali, arep dipateni. Ditekoi karo Sayyidina Ali, man manaka minni ya fulan, siapa yang menolong engkau dari saya? Lah kok Sayyidina Ali didoni. Niku cara panjenengan sing didoni kaya ngono terus dipateni apa ora? Kanjeng Nabi Sayyidina Ali gak sida mateni. Ngalih. Tekoi. Kenapa kau Ali gak jadi membunuh saya? Kalau tadi saya akan membunuh kamu, akan memerangi kamu karena kamu memerangi saya. Allah dawuh la tuqatiluhum hatta yuqatilunakum fih. Hatta yuqatilukum fih. Ojo sampai kowe merangi lek ora diperangi. Qatilul musyrikina kafatan kama yuqatilunakum kafah. Perangono dengan sempurna lek dhek merangi sempurna. Lek ora oleh.
kamu akan membunuh saya, maka saya akan balas bunuh kamu. Tapi ketika kau meludahi saya, kowe ngidoni aku pegel, mangkel. Lale aku mangkel kok sampai mateni awakmu, berarti dasare krana mangkel, mateni krana mangkel nar neraka. Lho niki lho, Sidina Ali dihapusi aku agama dibungkus kali aku nafsu dibungkus karo agama, pegel dibungkus karo perang. Paham, ngerti, mergo teng mriki atine bersih. Lha niki lho, nek mboten bersih mboten saged. Niki kudu mujahadah walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Nah, konsepnya malih Imam Malik ndawuhaken wonten Ihya ditulis kali Imam Ghazali. Maka narajulun shadiqan fi hadisihi walam yakdzib illa muddi'a fi aqlihi walam yusibhu afatun fil harami wala kharafun. Sapa-sapa santri kok jujur ing dalam omongane, ora tahu goroh, ora tahu ngapeki, maka akan dikasih kecerdasan di dalam akal. Siji. Nomor loro, anggota badannya yakni hawasil khamsi tidak akan berkurang ketika sampai dia sudah tua. Dan tidak ada afat katanya penyakit, dan tidak akan ada pikun. Nah ini jenengan tingali, para kiai-kiai kados Mbah Maimun Zubair, wis tuwa pun sepuh, dawe lancar, pikirannya masih cerdas, pendengarannya sempurna, maca kitab ora kudu geraya-geraya goleki kacamata. Niki lek jujur, lho niki konsepe teng ngriku, ittaqillah wa fattaqullah wa yu'allimukumullah. Niki lho sing perlu. Nah, untuk mukasafah kembali kepada Allah, balik nang Gusti Allah, niku syaratnya gur siji. Tinggalno sing urusan sakliyane Gusti Allah. Kamu akan datang nang Gusti Allah. Lek ora ninggalno maring sakliyane Gusti Allah, ora bakal teko nang Gusti Allah. Cara gampangan tiyang yang bisa merasakan ilmu mukasafah niku wau ilmu ndek jero ati, iso atine kebuka lek pancen jabane ketutup. Mergo wong niku duwe ndek hati niku ana pintu loro. Ana pintu njaba, ana pintu jero. Kapan pintu njaba niki kebuka, ndek jero ketutup. Mulane lek pas ngeten iki iso ngwasna wong ayu, iso ngwasna apa, jero tutup. Tapi lek pancen ndek jero, ndek njaba wis ketutup, kaya turu niki kae. Turu niku ana wong ayu nek sandinge ya ora ro, dintut ya ora ro, diseneni ya ora ro, diwadani ya ora ro, dilem ya ora ro, maka akan bisa ngipi. Ketika ngipi akan bisa melihat sesuatu yang tidak pernah bisa dilihat oleh orang yang di sampingnya, tidak bisa, dia akan bisa melihat, akan bisa merasakan sesuatu yang tidak bisa rasakan oleh orang di sampingnya. Niku lek wong turu. Mulane waktu turu iso ketemu karo bae, iso jagongan karo Kanjeng Nabi, iso nopo. Mergo apa? Di njaba wis ora ketok. Lah lek njaba sik berpengaruh gak iso. Lah mulane lah piye lek kudu melarat, ora kudu melarat. Ojo seneng dunya, ojo seneng pangkat. Pangkat to gak apa-apa, sing gak oleh niku gila pangkat. Wong gila pangkat gak mesti oleh pangkat. Gila harta gak mesti suke. Kadang gak gila tapi malah Kiai ini ora gila harta meneng nang omah bondone teko dhewe sak pirang-pirang. Hah? Lho niku lho sing penting teng niku. Mulane terakhir konsepnya mukasafah. Imam Ghazali nyritakaken iki mleke dipakir dawa. Bahwa Imam Ghazali ku nyritakaken bahwa seorang raja memanggil tukang lukis dari Romawi dan dari Cina. Wong loro niki dikongkon ngelukis, lalu dikasih tirai. Nah, di situ tempat lukisnya baja.
Lalu yang namanya Romawi krono ilmu lahir membawa peralatan tulis, peralatan lukis yang lengkap sekali. Wape digawa. Sing Cina mengandalkan kecerdasan ini ora nggawa alat belas, gur nggawa beji. Nah, nggawa beji. Loh, setelahnya itu sing Cina niki orang gambar belas, tapi baja tadi di beji sampai walus wadang gila. Lah sing Romawi niki ngelukis dengan berbagai macam warna macam laten. Setelah batas waktu yang telah ditentukan, raja manggil. Bagaimana Romawi, sudah selesai? Oh, sampun, sudah selesai. Cina sudah. Coba dibuktikan. Kagum si tak jalu. Orang gawa alat tulis kok jarene wis mari itu kok endi lek lukis. Wis saiki dibuka. Bener tirai ini dibuka. Setelahnya tirai dibuka, Masya Allah, gambare wong Romawi niku sudah terekam ono bajane Cina. Krana apa? Bajane pewening bersih, dadi ngilang kaya dene kaca milon. Gambare Romawi wis enek kabeh teng mriku. Malah walus ora enek kasare titik belas. Masya Allah, sing menang Cina. Loh, ini maksudnya piye? Untuk mendapatkan ilmu niku ono sing belajar momen kaya ngoten, enek sing carane bersihno ati. Sing bersihno ati niku mang pelek. Kalau sudah bersih hatinya, ilmune wong sing belajar dengan cara amaliyah kala wau sing cara lahir kabeh sudah termaktub, sudah ada di dalam hati. Mulane kita kadang badhe sowan nang kiai durung sampe matur wis dijawab. Lha mergo apa padang jinglang. Niku syaratnya kudu mujahad. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Iki sing enek di pesantren. Gini ku kudu ana tarbiyah ana mujahadah. Yang ketiga di dalam pesantren niku ada muhawarah, ada musyawarah gini ku dialog, latihan antar satu dengan yang lain. Niki sing paling kuat. Ten Lirboyo niku mboten begitu banyak didoktrin karo guru. Paling guru macakno ngoten tok dimaknani, dimurati jarang. Tapi yang paling pokok di dalam pengajaran bukan dari gurunya ndak, santri ini didu antara siji dengan yang lain. Untuk berdebat, untuk muhawarah, untuk musyawarah, lahirnya luar biasa. Sehingga anak niku tamat Lirboyo niku mantuk gapruan karo sapa mawon pun siap. Kenapa wis biasa di du gapruan. Lah, cara pengajaran sing nerangno niki malah santrine duduk gurine. Niki biasa ana rais zaman jingan niku selalu bersaing. Wong kula sik kae teko niku wis kongkon nerangno niku oleh ngeter ndak karuan. Tapi diterusno suwe-suwe ya ilang ngeteri. Niki sing enek di pesantren. Makanya karena sudah terbiasa semacam itu anak-anak pesantren niki lek gorong langsung pulang bahaya. Lek langsung pulang bahaya. Krana apa? Biasae lek nang kanca lan kanca niki gojlokan, "Ha wis kowe iku keliru wis ngaju maneh." Niku biasa. Karena muhawarah. Nah, tapi kalau gak hal ini segera dihilangkan, gak dilatih meneh, pulang dimusuhi wong liya. Mergo apa? Mergo di omah ketemu wong sing macem-macem kadang gampang tersinggung. Ora disalahno niku tersinggung, bahaya teng mriki. Mulane nuwun sewu, kula niku nggadah sunatun sayyi'ah. Nah, kebiasaan jelek. Kula biasa saking Lirboyo terus pas diundang musyawarah ngaji ngoten. Nah, kula pun kulo seinal kula biasa nek teng musyawarah Lirboyo niku biasa jam 12 sampai isuk rokokan. Lah kula nggih mboten problem napa-napa. Wis langsung kula rokokan mergo enggak ngerti nek kali itu ada larangan rokok ndak tahu. Rokokan sedal-sedil. Kalih ngaji. Mergo lek gak ngono awak gak iso nyelesaikan masalah, ngantuk.
Itu sampai 2 kali pertemuan, 3 kali pertemuan baru ada yang tanya. Maaf Kiai, hukumnya merokok di majelis taklim itu bagaimana? Blek, wah, lah kok tekok hukum ngerokok di majelis taklim padahal aku kadung ngerokok bendino ya. Kalau kita mau jawab, loh, lah kalau saya mengatakan haram bagaimana saya memperbolehkan saya merokok? Loh niki kitab niki kok diharamkan? Wonten kitab Tuhfatul Murid Hanafiyah niki rokok niku kok di majelis taklim kok haram. Nah niki. Oh betul, bener. Tapi ngene lho yo. Asline hukum lha iku lho. Anakula qaulin au fi'lin au aktin yadullu alal istihana billah wa bi ma'alimi dinihi wa bi kitabihi wa bi rasulihi wa bi rasuli bisa dini in qasada bihi fakufrun wa illa fal yaqdaru kulal hadri fala yaqudu hurmatuhu. Setiap perkataan, perbuatan, ideologi yang ada unsur penghinaan, pelecehan niki lek sengaja niku kafir, marakno kafir, lek gak sengaja haram. Terus bagi ulama sing gak ngerokok karena dianggap rokok niku menjijikan akhirnya pelecehan. Nah, saiki sampean takal kena kowe atine dhewe. Sampeyan katakan wong rokok ngeten iki dianggap unsur pelecehan apa enggak? Lek sing enggak ngerokok bisa mengatakan semacam itu, lek ngerokok ini kebutuhan, gak ngerokok gak iso pecah masalahnya. Nah, terus lek ngoten kula umumaken rokok ya napa kok umumno barang aku. Wah, akhirnya mari tunane saya saat ini lek karo ngaji malah rokokan kabeh. Wah, iki beres. Ternyata teng niku pancen wis enek fatwa. Tenek fatwa sing di fatwa bahwa rokok di majelis taklim itu haram. Karena sing fatwa niku orang rokok, ya kuat ae. Lah lek sing biasa ngerokok dikok gak oleh majelis taklim gak oleh ngerokok, mendingan gak ngaji. Oke. Mulai gak iso muni ya orang rokok. Lah niki lha ngene. Nah, pertama, kula mantuk. Lho karena biasa mukhawarah ngoten niku. Akhirnya dikai masalah, diundang ngaji mulutan. Terus mari ngoten diajak dialog. Nah, pertanyaannya ngeten. Baca Quran yang tidak cocok dengan tajwid itu apakah dapat pahala? Dan kalau tidak cocok dengan tajwid dikirim nang orang mati niku apa bisa sampai? Pelek. Ternyata sebelumnya niku ada fatwa wong maca Quran nek gak nganggo tajwid niku haram, lek haram dikirimno nang wong mati niku yo gak teko. Padahal setiap ada orang mati di Blitar niki biasa pengkono wong mati langsung tadarusan. Sing tadarus niku rata-rata sing ora iso maca Quran. Sing iso maca malah ora gelem tadarus. Nggih, mulane sing teko nang masjid bareng sing rata-rata sing ado-ado sing cedhek-cedhek ora. Makanya tidak bisa dikatakan bahwa masjid itu bisa menarik perhatian orang dekat pada Allah. Ora, buktine sing cedhek malah ora gampang nang masjid kok. Makanya dengan adanya gereja, dengan adanya pura, dengan adanya candi iki marakno orang itu marakno mengakibatkan kafir, dibongkar. Lah ora. Kenyataannya sing cedek pura, sing cedek gereja, sing cedek candi malah Islami kuat, sing ado ya panggah ora kok Dudu urusan niku. Nah, dudu urusan. Wah, akhire kula ditakoni ngoten. Sing kiai sing ngaromaken niku duduk teng ngarep. Waduh iki aku. Lek aku muni bener tradisi maca Quran prei. Lek aku muni salah kiai sing ngaromaken mesti ngamuk. Wah, dah iki piye? Lha niki ilmune santri. Terus akhirnya kula nggih iltifat biasa ngapusi wong. Tapi ngapusi kanggo bener. Kula ngetenaken. Nggih. Orang yang tidak baca, yang belum bisa baca Quran sesuai dengan tajwid wajibane belajar. Lah, wong sing belajar itu gak kudu bener. Karena orang itu layuladu aliman. Tidak ada orang itu dilahirkan dalam keadaan ngalim.
Lah kalau belajar ngaji Quran misalnya Alif Lam Mim Jojo Alama ya ora dosa no. Lho kenapa? Mergo rais wong sik belajar kok. Nun jojo nah ya ora apa-apa. Lho kenapa ora iso? Ora apa-apa. Mergo sik urung ngerti. Golek wis ngerti kan robah dhewe. Berarti kan belajar mawon. Belajar kalih koncone semak-semakan. Kudu sing gak iso, sing keliru dielingno. Kudu gelem. Lah tiyang belajar niku oleh ganjaran. Waman alima wa allama yuda aziman fi malakuti samawati wal ard. Wong sing ngerti lan ngajarno ilmune Quran niku akan aku disebut sebagai orang azim, agung di samawati wal ardi. Sedangkan wong niku ora enek mulang lek ora enek sing diul. Dan sing diulang mesti ora iso, lek sing iso gak usah diul. Lah ngono, ya oleh ganjarannya apa? Ganjarane belajar. Lah ganjaran belajar dikirimno nang wong mati panggah kenek aku ngoten. Nah, selesai ora nyinggung satu dengan yang lain. Lho niki penting niku biasa sing wonten ten pesantren muhawarah. Mulane iso ngrogo perasaane tiyang ora langsung waram. Nah niki gak pati gaul karo santri biyen niku. Ora enek muhawarah. Niki penting. Lah untuk terakhir enek taklim niki biasa padha wonten pendidikan-pendidikan lain. Apa yang ada dalam pendidikan lain ini dimiliki oleh pesantren, tapi di pesantren ada pendidikan yang khusus yang tidak dimiliki oleh pengajaran-pengajaran pendidikan lain. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo baca wal asri sepindah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Donga bareng donga lek mari ngaji sing kula awal wau donga lek arep ngaji. Ten taklim muta'alim subhanakallahumma wa bihamdika iku diamalno. Kate ngaji napa man buka kitab diamalno. Niku mergo mim asbabil futuh teng ngriku. Ora terus ya gak diamalno, ngoten diamalno. Ten taklim muta'alim. Lek pun mari donga sing ditulis kali Syekh Maghribi wonten kitab Nasaihud Diniyah. Allahumma inna nastaudiuka ma alam tanah fakhfadhu walatan sana wardudhu ilaina indah hajatina. Amin. Walhamdulillahirabbil alamin. Jadi ya Allah kula titip dhateng panjenengan napa sing kula Ma'ina saudika ma'alam tanah sing panjenengan ulang dateng kula. Panjenengan titipaken dateng panjenengan. Fakhfadhu panjenengan reksa. Walatan sana ampun ngantos kula panjenengan paringi lupa. Wardudhu ilaina inda hajatina ketika kula butuh panjenengan balekaken. Nanti ngaji ngeten iki mboten usah konsep, mboten usah apa nggih metu dhewe ngono niki wau kate ngaji apa kok omahe ora ro kate ngaji napa ngoten. Lha mboten ati konsep-konsepan ya wis mbuh sak karepe tangkeme muni ngoten mawon. Lho ngoten. Ardut ilaina inda hajatina dan apa mawon sing dititipno kali Gusti Allah bakal dijaga. Mulane panjenengan sedaya lek iso setiap antara maghrib dan isya salat awabin nggih niku 6 rakaat, nek ora gelem ya 2 rakaat ae maca kulhu ping 6 terus kafirun. Lalu kedua ya kulhu ping 6 terus mari ngoten donga nang Gusti Allah. Allahumma inna nastaudiuka imanana wa imana auladina wa dzurriyyatina. Niku di fakathu innaka ala kulli syai'in qadir. Awake dititipno imane dititip nang pangeran insyaallah senajan toh nakala sesuk dijaga karo pangeran. Di zaman Sayyidina Umar niku ana wong jenenge Ibnul Mayyit. Jenenge Ibnul Mayyit. Nggih niku tiyang sowan nggawa anak nang Sayyidina Umar.
Anake niku persis bapake. Jan kedep-kedepane lagak-lagake persis bapake. Sidina Umar matur, "Ma asbahadza rajul." Kok iso persis iki kene apa cah iki? Ora enek kanune bedane belas. Terus matur, "Ya Amirul Mukminin, hadza ibnul mayyit niki anake wong mati." Lho piye maksudnya anake wong mati? Nggih niku pada waktu ngandunge cah niki, kula niku kesah. Sadurunge kesah kula niku pamitan nang anak kula titipaken nang Gusti Allah. Kula ambung wetenge bojo kula, "Ya Allah, kula titip anak kula niki ya Allah, panjenengan jaga krana panjenengan kuasa dalam segala sesuatu." Terus lunga nyambut gawe. Terus bar kira-kira 1 tahun pulang, lah kok sing wedok niku wis mati. Sedeng sing wedok wis mati, akhire dhek ziarah kubur nang kuburan, tiba-tiba teng mriku krungu swara bayi. Goleki di mana suara bayina di mana. Kowe mung kok di jero kuburan. Masya Allah, akhirnya didudah. Setelahnya didudah, subhanallah, sing wedok niku pun bosok. Tinggal sing enek niku susune tok. Bocah cilik niku ngemik teng mriku. Nah niki kekuasaane Gusti Allah. Dijuguk terus mendengarkan suara, "Kamu pergi hanya nitipkan anakmu tok, maka sing tak jaga anakmu. Kowe ora nitipno bojomu, akhire bojomu ora tak jaga." Mulane lek kate lunga ya titipno bojone. Tapi aja dititipno di tangga. Ada karu-karuan iki, titipno nang Gusti Allah. Aja dititipno di kancaku, titip bojoku ya lho. Enggak karu-karuan. Niku kata termasuk kados sing critane birrul walidain titip sapi sing sing wonten surat Baqarah niku nggih dititipaken nang Gusti Allah, dijaga kali Gusti Allah. Mulane anake nang pondok titipaken nang Gusti Allah. Insyaallah dijaga karo pengiran ora bakal keluwen. Lek mondok ora usah wedi biaya. Wis talah, jangan sampai ora nek biaya-biayaan budal nekat sampean lek wis nang pondok. Lek ora di biaya matur nang kiai ini, anak kula niki kepengin mondok ora di biaya, kiai terserah panjenengan, wis ora dirumati. Ora dirumati nggih kula piyambak niku sing nggih mondoke nggih ngoten. Mugur bondone bondo dengkul ora tau mulane kula tangleti berapa sehariannya di Lirboyo gak tahu. Madrasahnya berapa gak tahu. Wong ora tau bayar. Pondok ya ora tau bayar, madrasah ora tau bayar. Ora nggo apa-apa mangan njaluk kiai. Mulai ya dikai ponakane. Alhamdulillah. Lho niku lho niki kiyaine niku ngoten niku. Dadi mulane aja sampai aduh tak pondokno nang Lirboyo ora duwe biaya. Ya kuwi sampean kepeden dhisik. Tak go nang ploso ora duwe biaya. Wis berangkatno ae. Wong kula singen yo nggawa sak pas-pasan nang kono piye? Apa jare ndek kono mengko enek sing keimangan wong Gusti Allah sing ngekeki rezeki kok ngoten wae. Niki insyaallah malah justru berhasil. Lek kakean sangu malah diablek bocah niku nah. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amaka yukafi masidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim salatan tunjina biha min syamil ahwali wal afat wa taqdirana biha jamin hajat wa tudahhiruna biha min syamil sayiat wa tarfa'ulana biha indaka darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairatil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nastaudiuka imanana wa imana auladina wa imana dzurriyyatina wa imana jamaatina wa imana man hadharu bi hadzal majlis fi hayatina wa hayatihim wa in jamatina matihim wa ba'da matina matihim faghfir alaina wa alaihim innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Allah inna Allahumma ja'alna wa auladana wa talamizana wa ikhwanana wa dzurriyyatina wa antala bina sawatina wa man hadara bi hadzal majlis ya Allah min ahli ilmi al khair wa mulamaikal amina mukhlisin wa min ibadika sholihin wa min ibadikal wariin wa min ibadikal qaniin wa min ibadika zaidin. Allahumma ja'alna wa iyyahum fi ibadika wa iyazika wa jiwarika wa amanika wa hisbika wa kanafika min syarri kulli syaitanin wa sultanin
wa insin wa janin wa baghin wa khasitin wa sabuin wa hayatin wa akrabin wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhum binasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa alihi washabihi ajmain bi barakatil fatihah a'udzu minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbil alamin amin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Shallu ala nabi Muhammad.